direh, ini genting ngereh, ini apa kurang gelap. Ini pun kados pun kira-kira, pancen kudrati pun kulonah mengabdi, kulonah kudrati jatih ngatok prik. Saya ini kuno baik, upamane, iki upomo, upamane kutak wengku garwo, lebih. Ojo nganti kue dati abdi ini dati bujuku, biye. Raden, melalui patuku, tadi menggugah wong kalian kuo, nopo patuku dele kagungan garwo. Wis, lagi nopo kok tadi menggugah wong malu. Duh, kurang kena kita, kotor ini. Ancet aku ini, wis duwe bujuk. Ini bareng aku ini, rohku ini sama bujuk ini kok eni. Di tengah kerang duduk. Patah tempolong di sana. Mah itu lah kok kue. Biye kira-kira, Kalidri. Istoni pun kulo menikah sampun gadai pacangan piyanta. Biye. Piye, kowe duwe pacangan? Iki pacanganmu sapa? Kok dulu? Yen ratu, ratu gedhi. Tak tembunge. Yen satriya, satriya gedhi anake ratu. Yen pendhita, pendhita gedhi. Yen patih, patih gedhi. Kok dulu? Apa mung kamu lumrah? Apa ning dilajati yoga? Lah kan no yoga gedhi, jar seneng karo kowe. Santai to. Apa dalang? Dalang ini ngomong itu tak tembunya api-api persok jolai tanya untung Raden pacangan pulau menikah sanis manungso nangin pacangan pulau menikah gandarwo. Loh gandarwo? Iya gandarwo piye? Gandarwo ingkang tenggo pojok deteng kali ngelopengkan sisi gitu wetan mikolak deh wiki manusia kok pacar kamu gandaru gedungu iya lah gedungu hitam nih gedungu ketua kayu lakas pak bisa ini mana baik aku temokno karo pacar kamu gandaru gimana ngopo pacar kok mantu mani menawi pati pemantu mangke tengah dalu lancin pun mati orang dari patu kokulat lirapuk konten pojok deteng gitu lita mangke lo pangki akan kalian gandar mau pacangan lo tenang ini kok jangan pusing kok terlatih saja yo kok tak tembungnya api-apinya ini panjang orang itu kok tak senak ya bisa ini kita akan meninggal ini terlatih tenang bisa diterima ini aku berat aku tenang lain batin ini aja aku sih nah emang kayaknya kok jadi pacangan ganda kok kapan lu kegiatan pacar kuruk wis tenang mengku tengah mengi ketemu karo aku yo aja aku sih tenang aku kaya batik iya iya bose aku tersenok karo kwe wong tersenok, tersenok ini suci iya toh iya iya tenang, kwe banget aku kaki dan di galwan yang batik iya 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 kok tadi lho suci thank you.
Mulyo Dias Moro Marang Risang Joyo kusumo asih mring kula wah saling pribadi opo kula piye anggon mambengi lagune Kincoko apa wis donga saka jure pasar kene Lho ora nyono kaya mengkene ra lakon tulung tulapi kowe. Aja nganti Kincoko ketemu karo kowe malah aku mulakon sing ribet-ribet iki. Ribet piye? Nariko aku iki mantengi lakune si Kincoko. Aja nganti ngoyak karo kowe dheweke mandeg lan keprihiban laku. Iya. Nanging jebul dheweke malah gandrung karo aku. Dheweke kasmaran karo aku malah kuwi wong garwa. Wangsulanmu piye? Aku wangsulan yen aku iki wis duwe pacangan. Pacanganku gandarwa sing tunggu pojok peteng itu witan para wiraka aku kandha ngono. Lha piye jane duwe pacangan tenan apa ora karo gandarwa kuwi? Yora tak arti kita dapur gantar kaya kowe pilih dan wajib kok dan kaya menepi kok bilomu yang meragelum opo kelakon aku sikdo dan dikutu panikin toko lan rupo pinto kepiye kelakonku besok besok menesing hati-hati Dewi saiki mulu bae. Aku gelem kok dapuk gantarku. Kita rupa kita patenane kapan kudu ketemu. Engko tengah wengi ana pojok peteng gitu ta. Kudu ketemu karo Raden Kincoko mangsa bodho. Iku dhewe isi ana laku. Aku ketok mebo-mebo gantarku. Dheweke lari dunen supaya aja nganti dheweke ngateake perkara gandarwa dijumen atine ben ora yen ora kaprayitnane yo ta sak banjure akeh mrene apa yen kok Kincoko rupa Kinco wis tak pateni kowe ku dilompok pidana sing abot lho kok ngono sekape apa ora urung wirata mesti umyak-umyak raja mati Moko sing ngene mung kowe mesti kowe diarani mateni Kincoko rupa Kinco. Lah kok ora kowe? Aku lunga. Sebab aku wedi. Ora wedi napa pidana wedi yen konangan. Kowe ngerti apa ora? Iki wong kari telu dina pendhowo kene sisi nidan. Yen nganti konangan, kon bare meneh 12 taun. Jelek. Dadi wong tua kan. Yo wis yang panjang ngono bilowo yo wis tak lakonan ora ketang aku kudu nampa pidana lakone kowe sak sedulur padha wilujeng bilowo lair bersih batin kudu sungkem kawan kang masmu Raden Kunto Dewo ajian to cilik ora gedhe menane pati bakal tak sramakake jiwa ragaku nggon kulabuh marang kasucen yo lamane kok kulabuh marang bener ojo sumelan, ojo khawatir yang akan itu mengayu maling gusti pastor kowe tulus, ikhlas lain hati iya, iya terus kaki temorono, orang itu menek aku usul Thank you.
Saridri tak kira yang menyidrari janji usono pengkan kulo sandang ratu menarikan tos kulo citri janji yo nah saiki supaya aku gak kepengen ketemu kan baru patah aku ibu debi ratin rupo kintoso ratin tim coto monggo kulo diri akan menengahkan cekponan untuk mateng gusti kena karya jagat mugi-mugi pantu mau menikomang kisah keto ngusik akan malaipun gandarwa pacangan kulo oh inggi ratin ngomong nanti sampun kaget kali piantak ipun dateng ulah aku rapeti menurut aku ya rapeti bisa ya kebo diwiti tak rewangi-rewangi dungo nenun marang purbanik gusti inggi ratin dan sama pangorin sok semok sinok semoyo bilang yo ingatapi sok sumimpen tangin kaku tangguhkan emarono taren layak pengaruyot pindo pecateng supen sumu supen arah sojati pahing kono kemal bangsa lindri sikro mangsa sumedi kalistoro ikos dan salmu tunggal sumpu untuk ribatan sumpu mengenakan ponco drio ponco limon drio mengangen-angen berat onap sumpu bayi pateng orang usah juga ikan sini di korok mandeng pucahing gro nanut parang giongane kayu kayu yun angayati ayahaneng paro tomo kaya mati jurning murid-murid jurning patir yang layak pengalu yang pindu pecating supeno sumpu pengarah so jati jati-jati lebat salindri dari romang sasme dikinan yolani sangmu dono mungu padi lenane bayak gung kekali datan pantoro gaimu peribut nyopari purno dari romang sasme di sang tau wajeng rikolo semono us amin bo min bo wujud ingkan darwo ingkan ngakem busono ingkan sapo langke teksi sandangan ireng-ireng mingga wotelu burit pager tembo anjlok anjloki wakagung kali kinto pelan rupo kinto sang sakolo rambut jambak kekali-kali romes toko kan jeblek saken pagering timbo pecah kapi sana mengaku kekali Rojo Pati
Raglaru Saridri. Gekel pekuyangan. Raja mati, raja mati. Iki genah sing mati iki paman Kincoko karo Rupa Kencok. Sopo sing mati iki mau? Mboten ngerti Raden. Ora ngerti piye? Kok genah teko sing ngene kene iki mung kowe. Saestu kok Raden. Ora, saiki ngono bae. Iki bejo Cilaka Swarga lan Neraka pakartimu iki kudu katur ana resane Kanjeng Rama Prabu. Kowe sing kudu diadili nek katon ora. Ayo, manut karo aku. Gudolor kena kidul lakon, lakon dina iki. Sriking atiku. Rikala semana aku kang nglamar Dewi Utari anak Prabu Maswapati. Penglamar ku tampik. Kira aku ratu sabrang. Kira aku ratu kasar. Rikala semana aku kalah karo sing jenenge Kincaku Rupa Kencok lan Raja Wala. Aku teluk ning telukku mung tak gethok-ethok. Aku mau golek srana kapan aku iso ngringkihake negara Wirata. Aku nyakiti Raden Kincaka Rupa Kencok Raja Wala. Tak obong atine. Tak bombong penggalihe. Obong nalare. Bali lonjungkeng kawibawan negara Wirata nek ora urung yo modal. Tegese wis ilang kelilipku. Yo. Entene lho Prabu Maswapati. Si kalau semua orang nyerik, nyerik ke karo aku. Iki wis pancen aku bakal marsukuh. Najan, iki mengko aku bakal golek Mintong Sroyo. Tak golek iki Mintong Sroyo. Aku mungsuh biyen Ratu Trikarta Prabu Basusarma. Prabu Basusarma ya Prabu Susarman. Aku pengen bakal gepok negara Wirata. Oh. Golek srana meneh. Untuk lor, kalau gitu lho, kok Prabu Duryudana, kula ingin sholat. Thank you.
di kono kemasirno sinaku dining soroting sanggupan soryo kanet dan mandir tengangi owo bentar kawuran mendung kawowo weh prabowo boleh langsung akan aku pro cengas tilo puro telah sinteng tomai kembar lengkap sinuoko gimbong-gimbong yang kurowo ingat aja dulu wah Prabu Sri Duryudana ya Narpati Jaya Pitono Narayo Joko Pitono Sri Bupati Kulupati ya Maharaja Bendahari Putra ya Sang Prabu Suryudana Narendra Berbondo Berbandu Berbondo Tersinumpuk Brono Wicis Berbandu Tersisukis dulu samono sang bunotok parmios tinangkil nampi pratan ureng kageyang panito kita ako dosang maharsi woro bismo dosang diwo broko yo ganggo putro dosang cah nawi suko lenggah jinadaran papan pujang ganing projo ngatiko panito suko limo dayuang bruno dosang resi kumboyono lenggah mengkaraken pangan sirno patian lo ngano magri ngastino natengan goyo noto ngabonggo Prabu Karno Asuseno yuk sang suryat moja yuk suryo putro pamukasih pasir ban maroke dino satri yuk loso jenar jono pati hario sang kuri hario suman yotri kantal pati suko jono kado yuk senoro noto dupin mulat pratani roporo kayaku kok kaya tenang kono panglu kita lewat geyeng ing dering kali jeliriksa
tiang kanjeng yang perbane ketal kondo ono dawuh moko gebetan keparmiji pun kaki ketal kondo ya sak samuripun pati oleh gawe kaprayogi kanjeng yang keparko paring dawuh kula kengetan dumateng kathah-kathah kula para Pandhawa ingkang kala semanten kesukan dadu kalian kula kasoran mongko kedah ngelampai kados tiyang wana prasta aminipun kali pas warsa kawibuan setunggal warsa sesinggit ya ipangin kawan menikah para Pandhawa sampun paripurna pundhak kali was warsa laminipun sarta kawinuhan setunggal warsa sesingit tekesipun sami sesinglon wonten ing Upagara wonten kitha ageng menawi anggenipun sesinglon menika taksih kedhangan kaliyan Kurawa kedah mansuli kali was warsa malih ya para patuku kanjeng yang paring baru kinten-kinten para Pandhawa menika taksih gesang menapa sampun dumugi ing sirna putu prabu oh dawuh ya yo wong takon kuwi adine mung diwangsuli makaten ya Duryudana manut saka panemunipun kaki para gandheng brata Pandhawa kuwi isih wilujeng ing sandiwala ya mung perkara tatan dunipun kaki ora bisa paring dawuh karana kuwi klebu kekraning Gusti kang akarya jagat pun kaki ora weneng medharake Duryudana makaten kanjeng Hyang ya yi Sinau sumekaten to inggih kathah dipun kanjeng yang kersa paring ancer-ancer kemawon. Sinau sum boten kadhawaken papan dirunipun pratri paring dawuh ancer-ancer kemawon ya. Mesopun kaki mbok rudo peksa. Ya ya ya. Ngene. Duryudana yen pancen lair batin bakal goleki para Pandhawa pancen pun kaki duweni kapitayan. Pandhawa isih wilujeng seger warasan mung titenono titenono wae ngendi papan ngendi panggonan yen wong-wonge padha tekun panglibadahi gedhekake syukure ana ngersaning Gusti sarta akeh wong ambeke welas asih tur akeh wong sing padha rukun ayem tentrem. Ya diwuku to dhewe mesti ning kene. Padahal temen ya. Yo. Kanggo nitik ana ngendi papan dununge Cibrata sing utawa Kudara titenono. Anggere sadingah papan wong-wonge kuwi gelem jujur. Ora ana wong sing tumindak antara murka. Kahanane mung sarwa ayem tentrem akeh wong manunggal maling kampak kecu ora ning woko ora wani kambah iki genah Kudara niku iki kadhe ya kasing ya Durna kula mboten dawuh genti paling dawuh iki matur nuwun pedhar kang pun paringane semanten kula nuwun para rawuh ora susah nuwun kula arep dato lah ngaten nggih. Kangge nitik wonten pundi papan gunungipun ingkang rayipun Janaka menika gampil. Monggo. Dipun tingali kemawon menawi kawontenanipun sarwi asri cinawai. Menika ketingal endah Edi Peni sarwa tumata kathah tiyang ingkang sami nglungguraken budaya. Kata ingkang sami leluri dumateng budaya. Budaya menapa kemawon?
katus kok keningan itu di kakak campur sate kakak ya panjangan di kakak nah bisa nguri-nguri budaya mereka kalau mau janoko tatap tuh buatan beriku pengatan berbat iya nah melalui kagini ini ngayi pornang pulo menawi wonten tanaman ingkang subur asli petikel matikel mereka ingkang ngayi nang pulo bentuk kagini tek papan pun sedewa kapil menawi rojok kaya ingon-ingon kebo sapi tindo sapi turun mereka sapi beranaan ingkang ngayi sedewa wonten beriku nah menawi panjenengan mereka kata tiang main tiang untuk dadu ceki pei mereka peratas mereka cerok sembunyi waktu itu pemimpin pun sponsor pun mereka kalau yang pun itu alpatiwa teman-teman lah diturno pun nengen dikau bagi sing ape-ape mawon ah rasa rono-rono wong mau wis daki wis runtut tekan gonku daki napa boten lho kalau pami yang dia jeng nopo kalau sampe di melu makan ngamati lupa dadak ngomong ake-ake perkara pulau ini seneng main kuduk boten kaget pulau diwi kadan ini jalan sampe niku kleru perkara yang saya pulau melaku kleru laku nengguang niku pulau kan sampe didol angsa kula kakone ngeten iki kanggone sampeyan kleru kanggone kula bener kanggone sampeyan bener kanggone kula luput sampeyan nang nganggo pakeme pendhita sing apik kula tak nganggo pakeme patih sing apik durna kula mboten dawuh sing waras ngalah nggih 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 sampun nggih matur nuwun kanthi kiyat opo istoripun kulo menika ketun kedhung raos sing marah kulo sabape anggen kulo nundung kaliyan para pandhawa anggen kulo tegel wentala kaliyan kadha-kadha kulo para pandhawa raos kulo menika kelas asik kulo mesakaken dhateng adi-adi kulo para pandhawa wis kaset kaset kados pundi kowe mesake pandhawa ora biyen-biyen lha iki wis dilakoni meh rampung kok kowe lagi mesake. Ora ana gunane wis to nggih. Tetep ana apa sing dadi bayang. Jroning atimu iki ra semelang to. Dan aku wis comoto dening batinmu. Kowe iki batinmu semelang, batin iku nek Pandhawa timbul ora urung bakal njaluk Indra Prastha. Apa Indra Prastha kuwi wis entek. Ya ngono apa ora? Nek Indra Prastha kuwi wis entek, Pandhawa bakal njaluk yuk ini kamu ten ngestino jalanan kalbu tinggalannya pandu semalang ke hatimu ringkih pikirmu sebab rikolo semono ke orang manut apa sing didawake poro sepuh kalbu pun kaki wes ora kurang-kurang di dono gonku tarik jauh sing gimana gorong di noki aku ngantek uripku tanggo tombok aku iki moh polo kromo aku ora seneng wong kadon aku ndak akeh adat cemelang ku apa aku ndak anak-anak aku besok anakku ndak mari ngokreh-ngokreh negara aku tulus ikhlas negara iki nggo nengok bareng-bareng karo adimu para Pandhawa iki piye dadine piye dadine ayo kaya mengkene iku batinku nangis loro hatiku dhewe negara kita mbok ora arek kaya mengkene iki. Semanten ugi kula nggih, saking karo sing anak kula. Dalan menapa? Pandhawa Kurawa menika murid kula, ingkang paring jaya jikali jayan, kok sing balung urting kulit kula. Maka kurangan kula menika pangajab kula, dinggo ngreksa rahayuning jiwa, rahayuning kula warga, rahayuning sasama, keri dhewe mbok mengayu hatining bawana, lha kok dinggo prakadan. Prakadan karo sedulur, prakar tonggo tekaru aduh nggih. Semanten iki kula sakit manah kula. Kula tuku dosa nggih. Dados anggen kula paring ilmu menika kala wau, tumanjanipun mboten kangge mamayu hayune bawana. Apa kangge dedah tumanjan kula wae. Jan Prabu. Keparengipun kakang semono sawetawis. Nggih, pripun?
Boten perlu dipun gali. Pandhawa menika timbul nggih monggo pecah nggih sampun. Boten perlu dipun gali lagi. Upamane Pandhawa menika timbul. Dumadosipun peperangan ageng sampun patos, jadi pun kakang badhe nyramakaken gesang kula. Pun kakang ingat Surya Putra Prabu Karna iso mukti dalaran. Paringe Prabu Duryudana. Prabu Karna rabi sing nabeke Prabu Duryudana. Gadhahi kamukten negari ngawonggo-ngawonggo menika rumiyin jajan negari kula. Dadi peparing paduka nyanyi Prabu dumateng pun kakang badhe kula. Lironi inggih menika pecah gesang kula. Gesangipun ingkang rama kamukten sak wetahipun. Aku bilih upamane Pandhawa menika timbul nyanyi Prabu boten perlu cari-cari cekap pun kakang ngawonggo ya. Yogya malik pinaryo kalupi Surya putra Narpati wong wan Pandhawa ati no kinaryo kul kul dari petawis dangu dulur ing Pawadana aku sang gegering dawi Prataduro Narendra Trikarto Prabu Basusarwa ya Susarma Prabu Kakyat Katrong Kasatya biak-biak kok Prabu kula ingkang sowan kok Prabu